Kowe yo golek pit. Endi? Endi? Selo. Oh iya. Asan. Yo. Iya ya. Iya tetep. Menika bulan Agustus tanggal 27 kula kalian niki Dek Viola menika diundang wonten Spanyol. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Dan menika ora kok pamer ora kok apa lho nggih iki. Ya tak japan niku lho. Ora no. Nah terus iki lar tak diwer banteng. Hei. Daripada mbok duwaro banteng. Kalo gedung lo gapura. Wih tanggal piro kosong, tanggal piro takjak nih tuh tanggal piro tanggal 10 lah aku liat tanggal 10 kosong takjak ngedos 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 ngedos. Sondongane wong kene. Ya tetep to. Mugi-mugi kagem sedaya mawon ingkang rawuh wonten lapangan mriki pikantuk rejeki ingkang kathah. Amin. Ingkang barokah. Amin. Panjang umur. Amin. Terus sedaya utange enggal lunas. Amin. Lah sing banter dhewe ketok utange oke kene. Ya
ora apa-apa jenenge wong urip ki ya ngono kuwi dhewe-dhewe beda-beda lakune. Ya genti kowe no. Ora iso. Ndongane paling endah kowe ra gandengan milenial. Ya ya. Menika wong wonten tumpeng. Angel diunceki no kok. Tumpeng. Tumpeng. Apa iki? Ya ngadi gandengan pinter. Mlebu metu kudu kenceng. Pikiranmu sebagai seniman itu aja selalu jelek. Semotak. Tumpeng ini mlebu kenceng kudu apa? Mlebu metu kudu kenceng. Kudu kenceng. Artine lek mlebu ki termasuk masyarakat ini pikirannya kenceng apa? Pikirannya dewasa. Nom tuwek ora beda. Oh iya nek. Lek metu ilang ngono barang sing Allah. Nah, muga barang sing apik teko Gusti Allah ijabah. Iya nek kuwi apik. Tepuk tangan buat Gabel. Mugo iki sedoyo paling sewaras. Sore reokan, seminggu pengajian. Sesuk sing wayang sik wayangan luar biasa. Balura, nah jenengan dari ngene. Iki. Guyon, Pak, guyon. Wis ora. Dongane kok opo-opo. Tuku berkat. Tuku golek berkat ning kareng. Paling enggak simbah tuku kabel neng akaro tuku lele apa kuwi mbah lurah gabel ora nyawer dosa kuwi ning aja kono dong. Iya. Aku seneng karo mbah lurah ngene iki. Nyapa kok seneng rekan mlaku bersama ini lho menunjukkan martabat sebagai lurah bermasyarakat orang banding-banding nih kabeh guyub rukun mlaku bareng jejeg bareng. Nyatane teko nggon nggih mboten nyuwun kursi mboten nyuwun meja. Duduk sama rendah berdiri sama rata. Tapi kantongnya kok bakul tok. Iki kok kulit nanggep jeblas. Iki ya. Nek kene oke nek oke lho nggih. Oke. Menika mengke wonten penampilan spesial dari adik-adik kita. Oke. Pembarong cilik. Ya ta? Monggo dilanjut to. Tunggu tak ketobrak.